Foto bapak gue. Enggak. Santoso ndendi, Mas? Sopo? Mas Santoso kare ne. Enggak ngerti. Bapak mrayu sing dhewe. Bapak sakti cita mrayu kak. Mari. Golek ndi? Bapakku ndendi? Iki mang wis kaya dikenian kabeh. Golek bapak. Ana tekan lori. Iya. Iso. Iso liwat, aku mlaku sik tas. Ayo mlaku kabeh ana wis. Gue liat bapak.